upamane mengko ora kok tinemtu bilih menika gagrag lojo ora tinemtu kangge lomba utawi festival ora mayang ning papan-papan sing ditemtokaken ngaten monggo menika namung kunci-kunci ngaten menika kangge anak putu kula kabeh ana jenenge Mas ana jenenge upamane ngene iki jenenge ulap-ulap wis umum lek do ngarani ulap-ulap ning saiki nek ngene iki apa jenenge upamane oh iki jenenge lampak ngentrek lan doyan arak terus nek sing ngene oh iki jenenge lampak dadak ana jenenge kabeh nggih oh nek ngene iki kebak jojo saiki pamesta kiwa sembah glono sembah pasu sembah uncit sembah karno kalih sembah karno setunggal sembah jojo bandan lampah pocong utawa lampah dodok mungkur utawa mundur iki jenenge lampah dodok mundur lampah dodok ngajeng iki kira-kira cukup ngono terus saiki tanya jawab bae engko ndak kesuwen kaya nyikentekan wektu sakmenika kula caosi presa kula caosi wekdal kangge tanya jawab bocah-bocah apa sing ditakokke ora apa-apa ya nggih tak minum dulu oke adik-adik sampun terwotso sangat buat tidak buat tidak masuk di Jawa dari dulu buat harap ini banyak dihafalkan betul-betul oleh adik-adik dan dihafalkan dengan ngomong dicermati terus dengarkan melih kalau tidak oke lanjut ke sesi tanya jawab nopo mawon sing kirang ketok saged pun tanyakan di adik-adik ampun ragu-ragu karena di sini kita belajar bersama baik yang sudah tertulis baik yang lesan kagem para pekuden monggo saged ngunduh presa piye to supayane sinden-sinden iki do kepencut aku iki kepiye kan ning sing para pekuden sing anak-anak ya aja nggih kepencut iki ya kepencut karo suarane karo kepinterane lha apa monggo pun wiwiti ada yang mau bertanya Mas Ian Mas Roni Ahmad Wahyudi saking Kapanewon Pojok bisa sangat sakral dan mengungsi karena ketika saya belajar di fisika kuantum saya korelasikan dengan pertunjukan wayang itu yang mendorong efek ketika dalang karepe buyon tapi itu menjadi ranah sabda yang seperti wetu mameng glancang seto datang penolu metrek itu karena di situ waktunya pertama kebanyakan malam hari. Malam hari itu energi di mana ketika bumi itu betul-betul mengeluarkan segala kemurniannya tanpa ada campur tangan matahari. Pertama itu dan energi spiritual yang menyangkut tentang metafisika, tentang supranatural dan sebagainya itu kebanyakan ada di waktu malam hari. Pertama, kedua di situ biasanya menggunakan partikel logam sebagai pengiring. Ini yang sangat berbahaya. Partikel logam sendiri itu kalau nek
432Hz yang dimana ketika logam itu digetarkan menghasilkan getaran elektromagnetik, itu bisa menghubungkan dari sumber energi. Sumber energi adalah sumber dari mana semua kehidupan ini berawal. Jadi memang saya menekankan manusia itu isih dibatin ijik mending. Tapi ketika sudah keluar dari tenggorokan, keluar ke ranah sabda, itu sudah tidak bisa dihapus dan harus ada perwujudannya. Apalagi diiringi dengan getaran frekuensi binaural 432Hz. Itu yang memang tidak semuanya tahu dan biasanya dilirwahke karena mungkin ora dong atau karena mungkin kurang open. Ini yang memang harus benar-benar didalami dan harus kita berhati-hati ketika perlu menunjukkan pakliran atau perjalanan, apalagi perjalanan ini merupakan sebuah rangkaian cerita yang diambil dari sebuah ajaran yang ajaran itu merupakan ajaran wahyu dari ilahi langsung. Walaupun dari marwah kepercayaan tertentu ini yang perlu kita dalami bersama. Bukan saya kok menekankan sok mingit-mingit ke, tapi memang kenyataannya ya wingit tenan. Itu tidak bisa ada guyonnya itu cuma untuk supaya penonton tidak bosan. Cuma dalang ini diakui dan tidak diakui, dia merupakan seorang hipnotis yang handal. Hipnotisnya di mana? Ketika dia ngonekke dodok kotak, makanya dodok kotak itu tetap nek iso pepatone tatanane kudu distokke karena dodok kotak kuwi wis ngejak fokus. Ketika jenengan belajar tenaga dalam, belajar apapun itu yang digunakan adalah hanya titik fokus. Jenengan mau cerdas, mau sampai doa kita kepada Tuhan, itu titik fokus yang diajarkan oleh sang dalang. Di mana titik fokusnya? Ketika audiens penonton tidak memperhatikan dalang, otomatis ketika dalang nek kedok utawa crek, otomatis penonton ini akan terhipnotis di fokus. Itu yang harus menjadi kehadiran kita bersama dan saya sangat menyetujui hal itu. Selebihnya dari itu, terima kasih sekali ditunjukkan tentang tadi 20 cepengan, walaupun saya belum menangkap secara garis besar, tapi ini mungkin Mas Juwang mungkin perlu diliterasikan atau dengan membuat video pendek yang disebarke yang mau mengikuti festival ini, coba dikirim ke Mundo Kabudayaan supaya Mundo Kabudayaan nanti ngirim ke grup atau apapun atau ke masing-masing, dan ini menjadi pembelajaran bersama karena ini hal yang sangat penting, terutama bagi kami pendamping yang mendampingi anak-anak. Ya jogur teknik pepet-pepetan mergo program harus berjalan, tapi harus ada WOS atau inti ilmu pengetahuan memang kita ambil dari proses ini semua. Ini juga banyak hal-hal yang menurut saya menambah pengetahuan. Terus oh ya, mungkin yang belum disampaikan di sini, kemarin ada keterangan tentang warna kelir. Ya, warna kelir kalau Surakarta itu hitam itu artinya kelanggengan. Kalau di Jogja menurut keterangan Ki Cermo Sutejo kemarin adalah tentang Linggayoni atau Bopo Biyung. Dan memang kita sadari bahwa sumber penciptaan pertama adalah adanya energi laki-laki dan perempuan. Itu berhubungan dengan apa? Untuk Mas Juwang Perkasa berhubungan dengan pakliran padat. Ini garap catur, oke, garap catur di sini yang memang harus didalami betul adalah garap iringan. Mumpung ada Ki Cermo Sutejo juga. Iringan ini di satu sisi kita melestarikan marwah Yogyakarta. Namun saya juga perlu masukan bagaimana membuat tetap nuansa ini bisa mendukung pakliran padat, tapi orang nyebal iringan dari tidak terlalu banyak meminjam di luar gaya Yogyakarta. Ini bagaimana cara mengantisipasi hal itu? Mungkin cukup itu yang kami tekankan dan kami pertanyakan. Wonten kathah kekirangan pun yang ageng saudara pangsami isi kumanas kita kalau berarti mereka assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Mas Roni.
sekali tanggapannya tentang tentang spiritual pedalangan yang di Jogja kita kenal Perungsit dan Pingit. Lajeng kaitanipun Mas Roni babakan iringan. Iringan itu memang masih menjadi PR kita selama ini. Bagaimana ketika kita maju di tingkat provinsi, itu catatan yang masih selalu kita dapatkan adalah rasa ngayun jane kurang kejeblok. Dan babakan rasa ngayun jane menika kumpul wonten pundhek kula ingkang langkung kono, monggo kula sumanggaken badhe atus pundi supados iringan menika garapanipun tetep rasanipun ngayun jane kecepeng nanging tetep saged membingkai padiran padat menika. Matur nuwun, tegese ana kancane sing tata lair kaya kula Mas Roni menika iso jabarke lesinan antarane wanci bengi utawa pancen dalang tinggal tujuan pancen dalang kuwi kawine bidang kuwi dereng kula terangaken kewan sing paling trampil piyambak menika kidak. Kewan sing paling trampil piyambak menika kidak. Mila saking anak putu kula sedulur kula sing padha nyinau bab pedalangan menika nek ora duwe keterampilan mligi menika ora mungkin kok betah arep nalurekke pedalangan sing perlu dieling. Mula dalang menika kawining kidang. Kidang menika kewan sing paling terampil. Aku ora kok ngewanke para panjenengan ora. Nek contone terampiling kidang. Menika kedah dipun kawingani. Mula jenenge dalang. Ning dalang kawil. Tembung kami dalang menika adalah kidang. Ning nek jarwada sok udal-udal piwulan. Iki perlu dingerteni dipusangi sing calon-calon dalang apian kabeh. Terus do menika bareng lang menika jiwang. Ana meneh tegese do lang menika bunder mubeng kabeh sing anggulang titenono nek ora ngaten. Ning aja beling tak bedhek sik. Nek mburi dhewe beling mengko kula kalah. Sekolah linglung leng-leng. Menika mesti bunder mubeng. Kunci tumrapipun pangertosan lan dalang menika ya mubeng. Nek ora mubeng jenenge ora payu mboten. Mubeng dalang. Sakmenika upamane sing anggulang liyane dalang walang ya mabur ya mubeng. Terus menapa malih upamane elang ya mubeng, walang ya mubeng. Sakmenika sing elek apa sing mubeng maling ling menika ya. Ling menika ya mubeng. Contoh sing gampang sakno long. Panjenengan goleki long kok ora bunder menika beda perkarane. Lah niki ana bocah-bocah ya ora nganti saru aku kok ndak kocap long leng menika mesti bunder. Leng gangsir. Upamane long bung. Upamane kabeh sing nganggo long ling lang leng sak piturute menika bunder lan mubeng. Kalong menika ya mubeng, sing mubeng pikirane. Ning nek kalong kewan ya mabur. Ngaten. Mongko nek bahasa kalong menika madani karo kewan, iber-iberan. Ning nek kelong menika maune 10 dadi 8 menika jenenge kelong. Mula lang lung ling leng sak
dina menika kabeh bunder lan mubeng. Ajeng sambetipun dhateng putu kula Mas Roni menika wau sebabe kanthi tata lair dijabarke aku malah ora iso ya ning rangke mau. Apa fisika asbuh mau ora ngerti. Ning ngertine simbah antarane gaib kuwi lumakune wanci dalu. Gaib kok lakune mesti wanci dalu sebabe tatas titis tetes panjenengan menika ing wanci dalu. Apa kok jenenge tatas titis? Sing paling gawat dhewe tetes menika wae. Ning ya wis kuwi ora tak jabarke nek tetese. Ora kelakon tetese kok wanci awan ora kelakon. Tetese muni wanci bengi. Ora ngandel buktekno. Oh nunggoni aku tak neteske. Anu ki yo sing neteske karo pitik karo. Kok dalane sebah saru. Umpamipun ngaten menika. Yen ning maton, pun sebab konten menapa wonten pirangan gangsal. Padahal nek simbah nggon kawruh pirang-pirang nganggo dasar utawa nganggo panca suda. Ning sing diserat Batejo juga tidak kalah pentingnya kaya sing panjenengan dep mau. Nggo dasar tanya jawab boleh tidak apa-apa. Kok gangsal menika wau sebabipun antawisipun kala tiga, kala mentel, kala mengo, kala wanci, kala sirna. Kok nek hidup padha artine karo kala tiga men tegese ragu-ragu. Kula lan panjenengan wanci dalu ragu-ragu ki arep ngopo lan piye lan sanesipun. Mergo kala tiga menika ragu-ragu. Ya ora. Lajeng sakno para mentel. Mentel menika duneke kemayu ya kena, duneke kemlewat ya kena, duneke akeh duneh. Menika jenenge kala mentel. Terap-terapane upama ning kewan kala mentel tunggali para jengking pamipun. Ya iso, para jengking ora diartekke kewan ya iso. Kala mentel wanci menapa, kala jengking. Ya karena akeh banget sih paitan iki. Ora kita nek bahasa saiki ya men Mas Juang karo Mas Roni bae. Ning ngambak-ambak pitutur wur sembur kula menika ya kena nggo patrokan. Menika tenan ora mung matur dura. Terus kala mengo ya menika wae. Apes bejane manungsa menika ning awake dhewe. Menika cetha ora ketanjane ora tumindak Allah ning dilalah apese menika iso ditampa Allah iku jenenge kala mengo. Terus nek nilai plus kala mengo menika dadi cipta dadi nyebda mandi. Dongan iku pemenyempatane Roni iki mandi lho. Nek kok ora mandi iki sebabe apa? Upamane tak puja-pujake si Roni iki muga-muga sesuk produse tambah 3 tambah 4 ning ora mandi menika. Kasih ape-ape ra bisa. Ya duit ning kangge sing ngono mesti numusi. Sebabe apa menika wae antarane bumi geni banyu angin kaya nerangke mau. Lah kula jawake ngilmune gaib utawa ngilmune batin. Nah jenenge kala mengo. Terus kala wanci menika ya wanci menika ya wektu. Wektu kula lan panjenengan antarane nindakake ala becik leluhur monggo digejadi. Monggo terakhire menika ming kala sirna nggih. Anggere wis kala sirna sing prisa sing mau kuwasa. Nek saka kala tidha kala mentel, kala mengo, terus kala wanci menika pestane antarane manungsa ning pesti kala sirna menika. Sirna menika iso ilang. Sirna menika iso pejah. Konteking kalimat gumantung menapa. Upamipun
mirah menika iso watu, mirah menika iso anak, mirah iso mergo ora larang. Upaminipun punapa ta mirah ingsun, ngapa ta anakku, mirah menika iso anak. Tegese pancen kawining anak menika mirah yoga sunu atmaja suta menika kawi. Ning gumantung konteking kalimat mirah arep tegeske watu, mirah drima kawi. Nek arep ditegeske seje mirah menika ora larang. Ampun ginipun mirah sanget nek semanten kula purun. Mirah tegese ora larang. Mboten beda soto. Soto ki arep tegeske bako kena. Jago ya kena. Soto ku 100 nggih kenging. Mila nek ana dalan kok rekane guroni sing bener ki Suta Kurawa ya kleru ya. Wong soto ki 100 kok. Nek Suta anak. Lah anake Kurawa tegese nek Suta Kurawa, Suta ki anak, Kurawa kuwi anake Destarata. Berarti ki putune Destarata. Dursala. Lah wis mawa tembung to menika cetha Sata ki 100, Kurawa ki cacahe 100 cetha. Menika ora sago wae. Ning kaprahe ana malah nyalake liyane. Sing bener ki Suta bela kepiye ki. Mila gumantung ureyan utawa konteke kalimat lah supaya gampang ditampa. Sebab nek kanthi tidak le ngucapke menika ramunga ya mesti dadi tandha pitaken. Ya ora mantep mawon. Nek wis cetha lambarane bener kaya atur kula ngucapke ya Sata Kurawa, Sata ki 100, Kurawa ki cacahe 100. Pandhawa, ning nek Pandhawa menika 5 cacahe beda lho. Pandhawa ki merga saka hawaning Pandu dadi anak-anak 5. Ning kuwi ora Sukerta. Nek Sukerta ki sing tunggal bapa biyung. Iki nek Sukerta iki ana dan kader rumiyin mboten. Derek lho. Beri dulu Mas Adi. Monggo. Nggih disikek asung pakurmatan jumateng panembah ing Gusti. Nuwun.